Ini naon nang. Ini. Laju rayam Pusing. Di video ya lah ya. Buka ya. Ayo. Akan bikin. Tuh. Jangan lupa cek.
wis siranggung aku golek wong tuaku awas ora bakal ketemu. Ning ndi kowe wong tuaku? Wis suwe anggur dulu aku yen tanggo sirah tanggo awas yen dina wis ora ketok. Ning ndi wong tuaku sing aran Bathara Guru dewa kang kinacek marang sepadaning dewa. Ya Romo, aku ora bakal bali yen durung ketemu wong sing ukir ora aku. Ya mlebu alas metu alas munggah gunung mudhun gunung paribasa dewa ning wong tuaku bakal tak goleki nganti kukuting jaman. Waduh Romo aku golek sampe Romo. Wah, ya dewaku iki ana wong cekol kepanten dek ora cendek dhuwur. Ndamat aku nih sapa jenengmu? Sapa jenengmu aku ya aku do takut dosa ayo. Sapa jenengmu kowe ya? Ora berkecam iki ana buta kok iki mong. Jane-jane iki ana apa? Payah dudu wayah. Metu wong tuwa ning tengah dalan. Hah? Sifatmu brangasan pratamu polak-polak. Kowe iki jenenge sapa? Lan sapa ngendi wah? Ora wis takon durung kemaur malah takon dhisik. Ah,
aku gak jenengan gak papan panggonan. Lho kok aneh. Kowe buta yo, aku buta. Perlu gawe apa goleki wong tuaku? Goleki wong tuaku. Yen kowe weruh aku tuduh ngono. Bali sapa jenengmu? Aku Bathara Naroda saka kalian wah iki wah beneran ini jenengmu dewa wis bener nak wong tuaku dewa kudu ngono ana kayangan jongjeng sawaka iki jongjeng sawaka durung weruh ayo tuturno wong tuaku goleki wong tuaku sing jeneng Bathara Guru iku sing nukel jiwa ragaku mango dhisik wujudmu yaksa cangkemmu ombo tumindakmu culika atimu angkara murka kowe goleki sing jeneng Bathara Guru putuhe wong di Bathara Guru duwe anak wujude buta ora mungkal dewa atase dewa sing mbah para dewa manganggo anak buta kaya kowe. Ayo ora kena munggah kayangan jongjeng sawaka. Yen ora kena munggah kayangan jongjeng sawaka tak sungsang bawana bae kowe. Keguyon dadi dewi ada keguyon kita ini keguyon dadi tangisan yang demunggal kayangan jongjeng sawaka kowe gawa ompran-ompran Pak Yo ayo entuk munggah ora entuk munggah yen ora entuk tak rusak kayangan jongjeng sawaka wong iki wong ruwatan gak ono pernah damai. Nak ngono dhewe diperangno ya ora apa-apa. Enak banget tak ikrang gak usah. Nutupi bocah sing apik. Ayo. Entuk. Tak tunggal ora entuk, tak tunggal kayangan jongjeng sawaka. Kose. Ojo kesusu. Hah? Ojo kesusu. Kowe munggah kayangan jongjeng sawaka kan. Nanging nganggo syarat lan sarana. Wah apa wae ora njaluk mudune lingkupan karo bulan. Aku saku sangayoy. Ya, yen kuwi njaluk kaya ngono, aja nganti njaluk kontrate para widodara. Awit yen kono kuwi panggonane wong kang suci, panggonane wong sing manembah marang Gusti. Nah, kowe kepethuk wong tuamu kana nang aja gawe budaya. Aku manut alon-alon tak didono wong tuamu.
Wah, ngaturaken katiwasan. Nalika semanten panjenengan utus kula turun wonten Ngartapada boten niki. Wonten gara-gara ing Ngartapada gara-gara menika bab napa kakang saking waktu. Boten saking kaliwae, boten saking pandhita kang kurang pokok inggih boten. Leripun kados pundi kakang ingkang kirang toto dawuh pramipun wonten kalangan jungling saloka kakang. Ngeten ati Guru. Ing Ngartapada wonten gara-gara wujudipun buta. Wujudipun buta. Nggih. Goleki wong tuane sapa sing sejatine sing ngukir wong tuaku. Ingkang widatos ingkang ngukir menika sebelah menika dinungipun ngakunipun menawi kula tanggeti boten sanes amung paduka iki. Maka mendiwonten atasipun dewa gajah putra wujudipun yakinan menika Purba dalawasesa kula aturaken paduka ati Guru kula boten melu-melu awit menika tanggung jawab kula ati Guru. Ngaten kakang. Nggih. Kula aturi kinaraan sesa kakang. Oh nggih. Boten kirang menapa-menapa sampun keseta kula. Ora mangko ulun sira kuwi wujudmu buta. Goleki wong tuamu jare aku sebutuh jiwa ragane. Mongko yen manungsa ngono wujudmu dadi manungsa. Upama kowe titah dewa yo dadi dewa, kowe ngaku gawang yen kowe putramu iki. Terus nyanggonku tumindak supaya ngakoni kuwi. Wah, sampun maca kados betet paribasanipun kula niku pun ngertos. Sampeyan purun ngakoni nggih wong tuaku. Boten purun nggih wong tuaku. Sing sampeyan menika sayotos. Aku yang Bathara ya niku kula pun dungu disandali kakek iki wau. Mak sampeyan iku dewa sing kinacek sesembahan para dewa
neng kula milih ketemu kali wong tuaku boten sanes bisa sampeyan ketemu pirang perkara apa bisa ndungake kene napa boten saged yen kowe bisa alih dinungnya ora bisa kok kowe ngaku gawang bakal tak tigas dan kamu tak dari pangewan-ewan kemlong ke sawah condre ibu wah mangke bisa kula niku jane mesake jenengan kula niku mesake jenengan mak kula niku bicak wadune jenengan ngoten nah kula bicak wadune jenengan niku padha karo buka wirani sampeyan ngoten ora apa-apa ya kowe bisa bloko ya ora bloko wah bakal tak udanane sampeyan Boten tak wiwiti buka wirani sampeyan nalika semanten tumurun wahyu kamulyan jati mriku boten widodari kang diturunaken nyebar wahyu kamulyan jati ingkang mriku ingkang nyebar menika para widodari usulistya ing warni endahing warna tanpa cacat umurun wonten Ngarsapada saperlu damel mulyaning ing Ngarsapada nggih wahyu kamulyan jati. Kaleres panjenengan menika angklang buwana nitik lembu handini. Tahun kapanger sampun dangu sanget saya suwe sampeyan miter weruh anane widodari kang endah Sulistyawarna sampeyan gandrung kayuyun omboan dini sampeyan bekuk buntute saya santer banter layune wonten ulap widodari rabir swantening omboan dini saya santer anggenipun pelajar kaslimpet nyamping satemah dawah wonten kanto sapunipun dawah wonten Banggawan ingkang nyampingipun ketingawentisipun katon Cungkorat omboan dini saya banter anggenipun wajar kadyat saya hidar kagasut-gasut satemah jenengan gandrung kayuyun sampeyan ngantos nibakaken komong wonten Bantara cukup dereng dumen niku boten buntas boten manut mengke dek damel tak buntas mak aku wis cukup boten iso nak terus yen ngantos pol ngaten iki boten enten separuh harga boten enten komunis jenengan ndawaken kok urut banter sampeyan medhit seleret sampeyan oleh angan oleh ngiri boten wonten dalem manungsa angan ning wijitan boten wonten nanging wonten godhong awar-awar sikap jenengan bondogo sampeyan dalaken sampeyan buntel awar-awar sampeyan larung wonten pinggir samudra nggih ta boten sampai tang pinggir samudra mulai sampai dua kasih lain saya membain Banten saya menengah saya mana kaya mriki wonten widodari kang nembe topo nglumbang lalipun sapundi
Sakwindu iku pun kawong 4 tahun jengrang 4 tahun. Mriku entuk dharma nek ana barang kemamprek ana tutuk. Selain kodrating Gusti penjaga wau saya nyedak mempek wonten tutuk. Tahun-tahun kalih sujud dari babar ngantos saprikot bajarane rondo gede saya gede. Barang batangnya gede orang tahu kumpul karo wong wedok tangise. Saya minggir nangis ning pinggir segara aku iku gak tau kumpul wong lanang. Aku kok boten bukit aku kenapa. Upamane aku kumpul karo wong lanang ngono pantes aku hidup. Lan aku durung apa-apa kok wis nangis. Pangsing itu dari wonten pinggir fisik menika dewa sak kayangan boten wonten sing mireng. Nek setunggal sing mireng boten sanget jekek Naruto menika nggih napa boten ya? Kenapa kok nangis nempel jadi segara wetengmu gede mriki nyauri ngeten iki pikulun kula mriko boten ate kempang kali takung nengkeli ngopo pasiran kula kok ada lah bingung kayak Naruto bingung wah bareng dipikir-pikir piyambake ngertos. Lah wong kowe mbok ora nganggo aturan mbok utang. Lho kendoko sepono kedene mbok utang matok. Layak wujudmu dadi buta, Cuk. Apa boten dak? Iya ya kan. Kowe kok tipes kowe ya aku dicandani dalane ya. Ya mesti aku ya. Lajeng mung ngoten wae. Besok yen babar wedok mosok golongan yen lanang ya kuwi bakal terus dewa niki gak Naruto. Lah, kersan menika kula terus dewa kula tanglet jenengan. Purun ngakoni tamboten nak menika titis saking Kama Purun Patuko. Sekarang bawa orang ini orang nyono